dadosaken kerja ing manah. Ari kalenggan menika kula katimbalan supados marak ing taman ing semua terkawin dadosan. Pancen bener aturmu lho Yayi Gana. Ana wigati mriki kanggo siramu. Menawi saya pikados ngaten mugi ingkang paring dawuh menapa wigatos. Yayi Gana. Pun kanggo iki gumun marang siramu lho Yayi. Perkawis Siramu rak wis ngancani tataran kadiwasan. Wis dewasa. Yogine kok ora mungku salah sawijining wanita ya. perkawis menika leres pangendika peci. Ngantos kalenggang menika kula dereng bebraya lakukan sifat jejebulan. Mengku salah setunggaling wanita. Jalanan Kepiye ya? dereng wonten wanodya ingkang nuju brana jroning tinis. Tenang Yayi. Saestu Yayi Gana. nanti Pun kanggo bakal pratelake isen-isening atinipun kanggo. Wigantine siramu tak timbali ing taman kaputren. Iki mumpung lagi ora ana kangmas dipati mangonon. Sing isine lak mung aku lan siramu. Yayi Gana. Pancen ora tak selaki lan ora bisa tak tutupi maneh. Cetani kanggo tresna marang siramu. trisno lan menika rak sampun limrah. Menawi panjenengan tresnane dumateng kula menika rak kagem panjenengan tiyang. Yayi Gana. Sing tak kersaki tegese tresna iki ra bab kekadangan. Cetani kanggo kepengin lati marang siramu kaya dilati marang Kangmas Mangunoneng. Kados bojo kula. Iya. Yo gini Yayi. Kok semune kaget? Menapa boten klento anggene kula mirengaken pangapunten. Yo gini Kler. Menapa nggih badhe kelampah. Kula tresnani dumateng panjenengan. Jalaran panjenengan menika garwanipun Kangmas Adipati Mangunoneng. Lah mawon. Umpami kelampahan kula lan panjenengan menika sambung tresna. Dipun kertosi dening Kangmas Adipati Mangunoneng. Tertampi kula badhe nampi pidul. Tak kandhani yo Yayi Gana. Yen ana ipene kok gelem tresnani karo ipene dhewe. Kuwi besok nek mati bakal munggah swarga tak kandhani. Lho tenan lho. Munggah swarga lho. Cocok. Ngaya wara tetembungan panjenengan. Yo gini kok kaya wara. Anggenipun pangandikan menika nemu dasar napa nggih menawi. Lho, iki ana dasare manton. Menapa pawadinipun dasare? Dasare cetha. Mergo iki yo ana kitabe lho Yayi. Wonten kitab. Iya. Seduluripe sing seneng kelawan agene seduluripe. Seduluripe sing kok gelem tresnani karo ipene dhewe, lakine dhewe. Bakal munggah swarga. Iki ana kitabe. Napa kitab? Kitabe Al-Qur'an. Halo? Halo. Cocok. Kitab Al-Qur'an. Iya. Iku kinten ayate. Ana ayate. Menapa ayat iku? Al-Pencilaan. Cocok ora? Cocok. Kitab sampun wonten. Iya. Ayat sampun cetha. Dan itu tergantung nggih enten sing ngripta. Sinten sing ngripta? Sing ngripta sinten? Sing ngripta Al-Bajingan. Yayi Gana. Kula mboten pitados. Wis to. Iki mumpung ora ana Kangmasmu sing ana aku lan siramu. Angger gelem kok ya takok tunggale. Mboten. Angger rasane takok tunggale aja kuwatir pokoke. Gelem ta ora? Melu. Yayi Gana. Wis to. Angger rasane takok tunggale angger gelem
yo rasake kepenak ya. Kula mboten saged kangelapun. Ya rasa ngono. Ampun maksudkan. Lho rasane lho ya. Iya, pokoke daya koyo. Karo aku wis teko. Ora kuat apa-apa. Iki yo. Mergo isih Joko. goleki sing kaya ngapa coba? Mboten Kang. Ora ngerti to? Kang mbok iki najan to tuwa, sawangen. Iki jenenge bodi lontong. Napa saged bodi lontong? Bodi lontong kuwi ya to. Dipangan esuk enak. Dipangan awan yo inu. Dipangan bengi apa meneh mek nyus. Cacile goyang.
kandi mang ya. Kaosnya manggas. Silak juring batos. Aku betul sakit tresnani dumateng panjenengan. Oh, Kang Mbok ngerti. Mergo durung tak pameri mentise pun Kang Mbok. Sampun. Kok nek wis tak pameri mesti gelem, ya. Yen ora gelem, kudune diper apa? Diperkosa. Cocok ta ora? Loh, tak pameri mentesku sing kuning tur mulus. Mesti gelem. Kayak Danang. Loh, gelem apa ora? Piye iki? Ketoke mau ning klirik. Yo, ketoke gelem-gelem piye? Kayak Danang. Gelem apa ora? Wis ora siji jiluk. Kayak Danang. Ora tenang. Oh, yen ana yen koyo yen wis gawe pirane pun kanggo aku kok bisa gawe pirang marang sliramu. Yen kowe tak atur piye marang kamas pangonan nang sliramu. Kula Kang Ros. Kang Mas. Aduh nyuwun pangapunten kula nyuwun pecah Kang Mas. Kula nyuwun pecah. Dilaras sih. Inci. Jadi aku dari aktor. Inci Kang Aku Mas. bosan aku nonton kawula sing padha terjatuh selalu tetangisan sandang aku ngapain ya Inci. Kula aturi pirsa Ci Kang Mas. Pilih to Yai Danang nembung tresna dumateng kula Kang Mas. nembung tresno marang sliramu Inci. ya lumrah berkawul mangsani nadyan sliramu ini ngat penteringin tembung manja Boten ngaten lho Kang Mas. Cedhangipun kepingin kula ladosi. Ngantos nyamping kula dipun odol-odol kados ngaten Kang Mas. Dadi nyamping modho-modho kuwi mergo si Danang nembung tresna kelawan kowe. Inci Kang Kowe Mas. wis kelakon urung? Dereng. Urung kelakon? Dereng. Kelakon wae ya Romo. Aduh. Kamu urung kelakon wae. Lho, umpami kelampan, umpami kula mboten uga rak kelampan, Kang Mas. Aku percaya sliramu kuwi wong wadon sak donya apik. Nggih, umpami to mboten kula sampun kelampan, rayine kula niki wanita ingkang jujur lempeng galem. Sampun kula emutaken lho Yai Danang. Sliramu ki mbok aja kaya ngono lho. Kanggo iki wis tuwa. Lho kok isih kok rayu-rayu, bahkan tresnani marang kanggo sajikane ora sira ora seteje, ora melok ora kitil, anggone tidak ayu. Sampun kula emutaken mboten kirang-kirang. Dadi yo ngene bareng aku. Dadi yo ngene bareng. Nek ora kena to? Mboten. Ora apa-apa ora kena wae. Mboten apa-apa. Aduh.
Jangan. Mergo ora kena ora apa-apa ya. Ora wis tak ikut to. Sliramu iki. Ya, Kang Mas. Ayo kula wirang kula garwa pengayoman Kang Mas. Nyuwun Ora usah. Wong kabeh durung lakon wae. Nek ana kedadian kaya ngene, anggepen iki adikku kuwi turu yo ora disengaja. Ora kelakon, sing ngerti yo ora ana wae. Nun sewu, niki mboten kelampan. Umpami kula kok mboten saged buku rak badhe kelampan. Niki ingkang pirsa namung panjenengan dalem. Umpami sanesipun rak badhe nglingsemaken asma panjenengan dalem Kang Mas. Nek sliramu samar no kedadian kaping pindho, lemu turu ya dirapeti agemane. Oh, ngaten kula patos Kang Mas. Yayi Danang mirangke kula tetep nembung tresna kalih kula badhe pun prawoso. Kula garwa panjenengan lho Kang Mas. Yen yang kula tresnani. Mosok tresnani to kayak gendungan ngene iki. Oh nggih, Kang Mas kang kula tresnani. Kang Mas. Nunggu kula nyuwun pengadilan dumateng panjenengan dalem. Gelo atiku. Oh, sakit Kang Mas. Dadi lakon iki mau tenan. Inci. Jane nggonku ngindo se ora ngrungok katur kuwi mung tak lepet. Dadi iki mau tenan. Inci, lahir tandesipun batas kula mboten goro. Kula niki wanita sing jujur lepeng galeng Kang Mas. Lah ngene iki Jujure sandonya pokoke. sing jenenge ewoh kaya nek aku merwi lakon kaya ngene. Nek aku tumindak kae sedulurku nek ora endi dununge wong lanang tanggung jawab karo bojo. Umpami sanes kula pun ajur pokoke Kang Mas. Aku nganggo tetembungan sedulur latuk senyari bumi. Cilik dijalak anake, gede di jarak bojone. Leres. Tokoane. Matur nuwun Kang Mas, matur nuwun. Iki padha nyedakne aku tak mati to. Onji, leres Kang Mas. Wong aku megir-megir. Malah pecah panjenengan, kula badhe pun tresnani dipun pundhut bojo. Nek ngono kuwi suwas dulu. Iki bab aji diri. Inci Kang Mas, matur nuwun. Kowe cilik tak leliting, dewasamu tak golo-golo. Lakon saiki kowe kena diarani sabdaning bangsa. Kok kabeh taruna kaneman ing panjenengan bakal. Ini jebul kabeh imam kowe duwe watak lan ati kang wengis. Nek ngono aku kelingan kali kau wanci tengah bengi kowe tak kembali. Dene wis umur patut lamun mengku wanita. Tak subyo wanita ngendi sing terserah. Duh Kang Mas matur nuwun. Nanging katur preksa. Sakmenika kula dari wonten mandreng indah patihan wanita. Tasih sepi, benjing menawi sampun wonten kula badhe matur dhateng Gusti. Nek ngono aku bisa duwo sing tok enteni sing tok kesani. Asal dipati mangonon. Kersa panjenengan darah tur kula Kang Mas. Estune menika tresna menika mboten kula. Tentu so. Nanging Kang Mbok Roro Sio ingkang nembung tresna dhumateng kula. Ada. Piye? Kang mbok tresna marang sliramu? Kebagusan sliramu piye Yayi najan to sliramu isih mudha taruna. Bagus sirale karo garwaku. Si Kang Mas. Ojo kandhep aku bilang guru. Iki ora berhasil tenan ngempet isin. Leres. Wis sedulur kaya kowe isin. Mamak mripatmu. Kuwi kena darani sedulur nom ngalap ing wong tuwa. Iki bojoku. Lemu ngreksa kowe lemu lumpat wiwit kowe isih umur 7 taun. Nganti saiki umur 20 taun. Endi sumbangsihmu? Pulo-pulo kowe tresnani, tresna malah kowe kepengin dilateni. Ngono kuwi. Boten Kang Mas. Estunipun kula mboten tumindak candala ing budi kados ngaten. Iya lemari. Aku Kang Mas adipati mangonon.
Kang Mas. Dados atur kula Kang Mas. Kula boten tresna lan Kang Roro Siyo Kang. Ampun sura-sura mesake Kang Mas. Iki padha wae nampak marang jajak. Inji. Laraku kaya kena lading wingis-wingis mergo bojoku sing ate sak donya sing sak tresnani. Inji Kang Mas. Sayang ya tenan. Iki padha ngilani jajak. Ana tak piloro perkarane terus. Yen nganti mengko keprungu diri kaulin pati pirang wis tak kok. Wis kita aji diriku. Ora percaya marang aku. Siap-siap dilaki komatur ayumu urip bakmu ning kowe iki yo. Apa dulu? Aku sing mikir-mikir dadak mentolo kowe marang aku iki. Kenapa? Ojo nganti aku mengko kelakon miloro marang kowe. Iman dosa tak. Bener sapa bakal tapi ndakku ora patut digodhog. Dina iki elang-elang pidato kowe kan. Pas Adipati Mangunan. Ugi kersa jabul pangantika panjenengan. Kula tasih betahaken panggonan kuwi jenengan Kang Mas. Nek aku kula mentah kowe padha aku ngingu anak matan gedene mesti nguntal marang aku dhewe. Ingat Kula tresna Kang Mas. Duka nggih duka ning atas dipun tumrap mesaki Kang sepet mripatku. Brebeg kupingku krungu kandhang. Ingat boten. tak kepung nyuwun pengadilan dumateng panjenengan kula welas kali Yai Danang ngantos kadung saking batin Yai tak umpamake paksa aku ning grempet nek wektu panci bengi yen aku kepatil iku turu mesti gremeti kowe malah solo ngaten Bapak ngeman lan terus aku semanten iki kula tresna kali panjenengan yo ngene iki masak terus matur nuwun ayo ora trimo aku marah sih Silawati, Brenel. Marang nyuwun tabeng pangestu. Kenging menapa panjenengan boten pitados atur kula Kang Adipati Mangunan. Kula boten tresna lan kanggo Roro Siyo. Gusti Kang Akaya jagat. Kenging menapa lelampahan urip kula kados ngaten Gusti. Monggo aku ora tumindak luput. Nanging tidak salah. Mbok menawa kang didalang iki. Aku bisa mbuktekke lan melehke marang kahanan kang dumadi ing Kadipaten Pati. Napa nggih sak? Paman Sumeni Nggih. kenging menapa panjenengan kok dhateng lampah. Mentas kemawon kula nggih dawuh dalem Kanjeng Dipati Mangunan supados mungka lampahipun Raden Anang. Lho kok tasih mapan wonten sak tengahing alun-alun kok mboten ninggalke saking ladan pati. Panjenengan
Kang Mas Adipati Mangun Oneng sampun boten kesedudumaken. Kapura nundung dhateng kula supados kula ninggalaken Kabupaten Pati. Nggih. Nggih Papan. Nanging pripun? Ning kula ngrumaosi menawi kula boten lepat. Kula boten tumindak perkawis ingkang dipun dakwa kersanipun Kang Mas Adipati Mangun. Lajeng Ing papan mriku kula badhe ndamel pangeran-pangeran. Kula badhe njolok. pangeran-pangeran badhe njolo. Nun sewu toh Raden. Kata-kata tiyang njolo kae jaring iwak niki toh. Niku teng lepen, teng segara. Lho, niki wonten sak tengahing alun-alun ing Kabupaten Pati kok panjenengan njolo niku pados napa cobi? Pancen menika mboten limrah. Lah wong jolo kok teng alun-alun. Lah kula niku Niki supados perkawis enggal cetha lan enggal tinarbuga sinten ingkang leres lan sinten ingkang lepat. mboten. Awing ngaten perkawis menika mboten cekap namung kula. Kapura Kanjeng Dipati Mangunan supados pirsa perkara menika. Kanjeng, Paman, paman. Kula badhe jodoh. Ora lido. Wong iki yen seneng karo wanita ora lakon, iki mesti gendeng. lah mula niku kok njolo kok wonten ing alun-alun. Nek ora gendeng ki piye, Dek? Lumrah wong jolo ki ya ning segara utawa ning gawan ya ning kali. Lah ku ki jolo kok ning alun-alun, jolo iwak bengesan ya. Jolo iwak nganggo benges. Pancen menika boten limrah. Monggo ing nami jolo menika wonten ing samudra utawi wonten ing lepen. Nanging sambung perkawis ing Kabupaten Pati. Magepokan lan kula katundung minggat kersanipun Kang Mas Adipati Mangun. Awit kadya lepat menawi kula tresna lan Kang Prarosa. Kuwi kasunatan jare. Supados anus tetembikan becik ketitik Allah ketara. Oh, Semune kok adring. Lho kuwi ki arep jolo ki entuke apa, Dangan? monggo dipun waspadakaken piyambak. Dituruti. Nggih, nggih. Wong edan iki. Nggih. Sanipun. Edan pancen lumrah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ojo nang Malih larangan salipun. Oh, jendut. Lho niku. Lho. Dipun. Iki kebaya aku mani karo aku. Iya, iki aku mani karo aku. Nggih, leres boten plentu. Apa sing tok karepe? Iki aku mani baklumu, yo karo aku. Kesanipun menika kaget aku padha. Menawi estunipun kula mboten tresnani dhumateng Kang Prarosa. Ning aku tetep ora percaya. Sapa ngerti kowe entok. Jur kuwi golek aku masih kembang. Nek aku percaya Menika tandha bukti akhiripun zakat. So, kek mamu. Tapi kok utono piye iki?
mergo si Danang wis kulatine ora tumindak ndur tak dakpo. Ning alun-alun jare arep dijolok. Sambung lawan perkara. Kang tak dakpo mergo seneng karo kuwi. Manut ature, mangke yen badhe priksa kahanan ingkang elok-eloke. Kang Mas. Nek ngono aku bisa duwa. Perkara kang kawuri kae dududaning kowe. Boten Kang Mas saestu boten. Boten piye? Boten. Boten piye? Boten kula selaki. Kang Mas, kula nyuwun pangapunten. Ati ngono. Kang Mas tiba-tiba. Kowe korban iki adikku. Kok Kang Mas, kula kapok Kang Mas. Nggih. lombo. Saiki pedes iso golek meneh. Kula kapok. Kang Mas, kula tresno kalih panjenengan dalem. Saestu kula tresno kalih panjenengan dalem. Kowe aja ngrepok. Iki kedadian nyata. Barang-barang ora dikaprah. Nggih, Kang Mas. Isin apa sing bakal tak tampa mergo karo aku sing mono dipercaya dening Kaurang Pati saiki luntur mergo saka pakartimu. Kula kapok. Kula mung tresno kalih panjenengan dalem. Kapok. Precene mesti kapok lombok. Nggih, boten Kang Mas. Kang Mas. Rungokno ucapku. Mergo saka pakartimu ki rasa selah. Kejaba wis ora tak anggap bojo, ora tak dadekne bojomu. Minggat Sowati. Minggat. Minggat. Mas Dipati mangun nonton. Kula trincepis ki pangandika panjenengan dalem Kang Mas. Ora iso. Kula terus pripun mawi sampun tundung Sakarepmu. Mergo tumindakmu ki ora mikir sadurunge nek nganti kelakon besok piye kedadiane. Ya ngene iki. Ngene iki, tetangguku dhewe. tetep mentolo dumateng kula. Mentolo wae mentolo kelawan aku lan ati. Kang Mas, mboten napa-napa mayit nyenten sampun ndung dumateng kula mboten ngagem pinangka dados garwa. Nanging Kang Mas, kula badhe mitungkas kalih panjenengan dalem. Lha apa? Lha bondo dondo tak enehi. Mboten Tugas apa? kalih niku kula meleng karo sampean. Meleng apa? Lan Yayi Danang pinangka dados seksinipun si Kang Mas. Rene kula sampun mboten dados garwa panjenengan. Kula badhe mesanggrah wonten ing Jambunan Kang Mas. Nuwun sewu. Sewanci-wanci kapang kalih kula. Kula aturi kamper wonten ing Jambunan. Nggih wonten karaoke. Wonten sawetawis sembarang wonten. Kang Mas, nyuwun pamit. Sang undanganku jijiki. Yayi Danang. Sampeyan ing Jambunan yo Yayi. Ninja mana kaget kula. Katen Kang Mas. Kantor kabeh. Ning Jambunan jespet aja diobrak. Nggih, digolek sandang pangan. Boleh diobrak dibubrahi mesake cepuk. Kuwi las bojo ki ben golek sandang pangan ning kono. Tolong. Hei. Oh, sekarang. Sekarang. Ini apa nih? Kandani
Jambone rasa dibunyai ben. Nggih, sumber sanipun. sandang pangan. Sane cepuk karo Paijo. Nggih. Yai. Wis ketok nek aku kurang waspada. Yo nadyan aku sebelum tuwa ora bakal ala nek aku njaluk kapura marang pisan kaping pindho. Yo, bali urip bebareng lamun Kakang ana ing kabupaten. Matur sing surah dhuwur kelas. Menawi panjenengan tasih kersa ngagem kula minangka kakang, kapura dipun keparengaken nderek urip malih ing kadipaten. Yo mesti to Yai. Nanging kelas. Sabtu pandhita pangantikaning ratu menika sami pangantikanipun pangarsa ing Adipati. Sepisan kedah Adipati. Kapura. Sak menika kula boten badhe mapan ing Kadipaten Pati. Nanging kula badhe mapan wonten Gunung Pati Ayam ngratoni bangsa Kajiman. Alah. Kandel tekad. Wis satu dhewe sampe Kakang. Pun arep mapan ing Gunung Pati Ayam. Ono mau dipapan pariwisata ya. Izin iki kan. Assalamualaikum. Sampun kinten tabuh. Ternyata pun kula dene Pak Nuk. Keparenga kula niku prawan sinten panjenengan. Dipun tepangaken nami kula Makdum Al Atas. Kuingking saking tlatah Tuban Kisana. Lah menika sokabat kula ingkang nami Klindeng Wesi. Sampun kinten. Leres. Lajeng panjenengan menika sinten Kisana? Dipun wanwaken nami kula Mangunonen Bupati saking Kabupaten. Kanjeng Adipati Mangunonen. Waduh, nyuwun pangaksami Kanjeng. Tetela panjang kula lumampah dumugi ing Kabupaten Pati. Sengaja kepengin panggih lan panjenengan kala wau jumujuk wonten ing Pendhapi Agung Pati nanging sepi Kanjeng. Iki lajeng ingkang setunggal menika sinten? Kula Senopati Sumbawijis. Oh, Kanjeng Senopati Sumbawijis. Kados mekaten. Nuwun sewu. Mireng ngendika panjenengan saking Tuban ngantos ing Pati namun pengin panggih lan Inggih, wigatosipun menapa? menawi sampun kepanggih dene wigatos ingkang utami kula kepengin siar agami Islam kranten ngrembakanipun agami Rasul menika kalebet tanggal jawab kula menawi kepareng kula badhe siar agami wonten ing Kabupaten Pati. Assalamualaikum. Inggih. Menika luhur gegoyanipun. Lan menika kesempatan badhe nentremaken atinipun wong sak jagat. Kados mekaten. Kula boten badhe mepalang. Sampun namung setahun rong tahun slaminipun panjenengan siarake Islam wonten ing Pati nyumangkaken nggih. Inggih. Tiyang badhe siar agami menika betaken swasana ingkang tentrem. Leres. Kesanipun boten dipundhara itu. Inggih. Katra priksa. Pati nembe geger. Pati geger sebabipun menapa Kanjeng? Wonten kawula ingkang nami Andorate saben-saben damel geger. Saben wonten patayat lan santri badhe nyayang wajiban ing mriku dipun cegah dipun piloro papan panembah kados masjid musala dipun brongkani sedaya. Masya Allah, naudzubillahi min dzalik. Ngaten menika Pak. Menawi taksih kados katen
mangke badhe murukaken panjenengan boten musuh anggenipun siar agamis. Kanjeng sasampunipun kula mireng pawartos ingkang kados mekaten katutut raos sing dados kula kepengin sanget kula nderek madhangaken swasana ing Kabupaten Pati. Menawi ngaten isan damel mboten nami kula dol tinuku kersa panjenengan membantu dumateng kula mangpanggi ndorante menawi saged luluh manggenipun kula badhe peparing dhateng sederek makmum. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Pepatokan kula Kanjeng wiwit saking tlatah Tuban dumugi Pati wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tulung tinulunga sira jroning kebagusan, aja nganti tetulung jroning dedosan. Menika kalebet harapan kula kados dinesiyana. Kanjeng lajeng benjang menapa kula saged panggih lan ondorante lan wonten pundi panggenanipun. Ibarat banyu niku umup-umupi sama kados mangke mubal. Kesanipun mangke boten sasar susur kula kandhani cucuk lampah. Senopati si Sunggowilis. Sang Senopati Sunggowilis Inggih Kisana. matur suwun sanget menawi panjenengan kersa dados cucuk lampah kula nedahaken panggenanipun ondorante. Kados ngaten. Ngaten monggo-monggo ingkang derek kula patus pinggal. Monggo kula dherekaken berkah mangestu dalem Assalamualaikum. Assalamualaikum Kisana. Assalamualaikum. Tiange nembe ting Tegal. Mateni wong wah kurang tak balen nanti ya mau menawa ora pati krungu. Assalamualaikum Kisana. Nembe kisah ting Tegel. Waalaikumsalam mbok iki piye iki ketemu wong ngene le. Wah, nuwun sewu nggih Kisana. Kula niku salam kedah dipun wangsuli jalaran hukumipun. Ingkang nguluk salam menika sunah sing mangsuli wajib. Nggih. Kula nguluk salam monggo dipun wangsuli. Assalamualaikum. Sampai nyantol ya, Sampeyan kopoken. Nembe kisah ting Sabin. Sing kisah teng Sabin niku sinten? Sadikul. Wah, iki ya bener le. Kok menawa ora mudeng mboten saya. Kula dhewe niku mboten mudeng. Wah, bener le bener. Ngomong kok mulak. Kula kentut. Ya lumrah le, wong ora mudeng kok dipeksa. Jajal tak nganggo tembung Jawa ya. Monggo. Kula nuwun Kisana. Lah sumangga. Iya, mudeng. Nek nganggo tembung Jawa mudeng ya wis ngalah le. Nuwun sewu Kisana. Nggih. Sawetawis dipun tepangaken nggih. Nami kula Ki Makdum Al Atas. Batuk jeneng kok ampak.
Nuwun sewu. Niku sing maringi tiyang sepuh kula lho. Kok ampang pripun? Jeneng niku sing nggawa prabawani tur mantep. Jeneng kok mung trimo makdum alatas. Nek makdum alatas hampang, kinten-kinten sing mantep jenenge sinten? Jeneng sing mantep tur wibawa jeneng singki Anda Ranti. Nek ngono iki wonge. Wah, dadi sampeyan niku sing asmane Anda Ranti. Nggih, Layak le, pripun dedeke piteksa? Gagah. Rewok ya le. Kaya wedhus ya le. ajeng nduh tawon pripun? Lho. Lah kok unduh tawon niku pripun karep sampean? Lah niku sing sampean buntel. Waduh matane wong le. Rumangsane ape unduh tawon le, sirahe dibuntel niku lagi mudeng. Nuwun sewu kisana Anda Ranti. Nggih. Kula niku mboten ateges ajeng unduh tawon niku mboten. Ning pancen ageman kula, budaya kula nggih ngeten iki. Kula ngangge jubah mawi ubel niki nggambarake nek kula niku ngrasuk agami Islam nggih agami Rasul. Ngoten lho kisana. Agama niku panganan napa? Wis repot le, repot. Ketemu wong ngene iki repot le. Wah, dadi sampean niku dereng ngerti tembung agama. Nuwun sewu sing gampang-gampang. kisana Anda Ranti. Nggih. Agama niku mboten ateges panganan, mboten ateges ombenan, nggih. Ning agama niku pindhane ageman. Tembung agama aniku mboten utawa ora dene agama kuwi rusak dadi pranatan keng ora rusak keng bisa dandani marang akhlake manungsa tumuju mring kautaman bisa nggayuh kamulyan niku jenenge agama. Dene agamane kula niku agama Islam. Kang ngono ya, Le. Lah Islam niku napa? Islam niku rahmatan lil alamin. Dadi rahmat sing dibutuhake wong sak ngalam donya. Insyaallah menungso gelem ngrasuk agama Islam benjang pejah menika badhe mlebu suwarga. Ngoten lho sedulur Anda Ranti. Binjing nak mati munggah teng swarga. Nggih. Sampeyan pun nate dugi mriku. Ning ndi? Teng swarga. Matene wong le aku iki bener. Aku iku suwe-suwe ketekan bahan le. Sulit pripun iki? Kisana kula niku nggih dereng nate munggah teng swarga. Dene menungsa kepengin gayuh swarga niku wonten syarate. Napa mawon? Siji kedah disinaoni, angka loro kedah percaya. Percaya niku napa? Percaya niku iman. Nggih ta? Dadi nek sepisanan menungsa mboten iman, mboten percaya, nggih repot, ora bakal bisa munggah lan ngerti kahanan swarga. Wigatine percaya, ngoten lho kisah. Percaya kalih sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti kenggelar jagat. Gusti Allah kuwi kang nyipta jagat. Gusti Allah kang nyipta isan jagat. Gunung Gusti Allah sing gawe. Segara sing nyipta Allah. Alas
Alas yo sing gawe Gusti Allah. Bumi sing gawe Gusti Langit. Langit menungso kabeh isen-isen donya niku sing nyipta Allah Subhanahu wa taala. Lah niku nggone teng pundi? Lho. Matene wong iki aku Kula niku kepinro Gusti Allah niku rupane pripun? walah yo. Ya. Napa sampeyan niku nate jagongan? Aduh lele. Aku mau dapuk ngene barang lha apa le. Takunane angil-angil. Lah yo. Jeneng persaya niku nek entenan buktine. Contone Pripun? ya ning kono lho kodhok mati. Mosok aku kok ora percaya jajal tak tiliki. Bareng ditiliki sebab kan gumbane kono kodhok mati. Mergo bukti iki lagi percaya. Lho nek bukti kok persane ku wong edan apa? Alah ya. Dadi sampean takon. Nggih. Gusti Allah niku teng pundi panggonane? Nggih. Rupane piye? Nggih. Kira-kira aku semaya 3 dina ngono piye? Ketoprae engko pasar pun bar. Semaya 3 dina. Kowe iso mangsuli ta ora? Jenengan mawon. Kowe pasar aku tok, aku sing mikir. Ya Allah ya Rabbi subhanallah wa bihamdihi. Ajeng napa sampean teng mriki? Ngene ya. Pitakonmu tak wangsuli sak gaduk-gaduking nalarku ya. Kanggo apa kang dadi pitakonmu ben kowe marep. Ngene wae. Nek kowe takon Gusti Allah kuwi wujude piye? Gusti Allah manggone ning endi? Nuwun sewu. Kabeh kuwi tetep syarat lan saranane kudu iman. Ya iman kuwi percaya. Lamun to menungso dikandhanono prasasat mili getih paribasane nek atine wis ora percaya ora bakal percaya. Kosok daline kowe tak dudono tak jlentrehno wiwitan hingga pungkasan. Ning nek atimu sepisanan wis ora percaya, aku yakin demi Allah kowe ora bakal percaya apa kang dadi tepun. Dadi sampeyan percaya kalih ana Gusti Allah. Ya mesti wae. Sakniki lho sampeyan percaya. Sakniki mangbuktekno mawon. Kowe kepengin bukti? Nggih. Buktine wis cetha. Apa? Ing arep aku wis kandha gumelaring jagat sak isen-isene. Kowe ora ana kang nyipta kejaba Allah Subhanahu wa taala. Mergo Gusti kang gelar jagat ya Allah Subhanahu wa taala. Tan kena kinaya ngapa? Contone wae. Sing gampang wae. Apa kowe ngerti? Lombok kuwi rupane abang. Sapa sing ngecat Lombok? Abang-abange dhewe. Lho, ayo bar ngono. Lah nek Matane Lombok sumone abang, lha niku sing ngecat sinten? ya Allah Subhanahu wa taala. Ya napa sing ngecat? Awas ya takonane kok ngene terus. Malah aku Terus kowe tak takoni kira-kira dina Minggu iku ana ta ora? enten ah. Ana ta? Kowe ngerti rupane dina Minggu? Ngertos Piye? karek mendung apa awan? Lah nek mendung, Ireng nek awan, tak matene wong. Ya. Kendi kowe ale sing ngomong wah, ketemu ngene iki repot. Mboten ngatasi. Wis wong gebang anti bloro wong. Ya. gua tak wangsul ah. Engko sik. Aku durung rampung petung karo kowe. Iki nek mung bantah binantah ngomong-ngomongan ora ana rampunge. Suwengi dintekno wong loro, dolanane urung metu, dagelane urung metu. Kok nek nganti wengi awak dhewe rugi. Kira-kira nek bar jam 3 repot, bare kudune jam 2 maine sore ya. Pamikane mangkemoni Piye? jalur linggo. Ora butuh. Aku
aku diutus karo Kanjenge Adipati Mangunana sing duwe wilayah ing Kabupaten Pati. Kowe wis wani mengkang peranatan ing Kabupaten Pati. Nek kowe ora gelem manut karo aturan Kabupaten Pati, luwih becik kowe minggat saka laladan Kabupaten Pati. Sitinggil mriki niki desa kula. Omah kula dikongkon minggat. Kula sakniki gelem minggat. Nggih. Neng apa? Bocah-bocah kudu minggat saking setinggil kuwi manggon ning bumi Pati. Nggih. Pati ana sing nguasani. Nggih. Pemimpine Kanjeng Adipati Mangunana. Nggih. Kowe kudu mituh karo sesembahan ing Kabupaten Boten Pati. gelem kula. Oh, nek ngono aku ngerti. Kowe wani mergo kowe duwe kekuatan. Kowe kendel mergo kowe duwe piandel. Tan mulunga sing dadi rubedane ngaurip ing alam donya 3 perkara. Wiwit saka bondo donya, derajat pangkat lan wanita. Uger 3 perkara menungso kasino. Iki mesti tukul rasa kang ora bisa dipambek. Mula saka iku Andorati, aku ngerti sing tok gol-golke bandamu ing setinggil. Omahmu kae ning sejatine ana tetembungan. Bondo kenane lunga, derajat pangkat kenane minggat. Sawangen omahmu kobong Andorati. Kodanan nek panas kepanasan rasakno. Jebul sampeyan kaya Pak Mitra. Kok iso? Kaya wong dodol jamu. Makdum Apa? kowe ngetokno kadegayanmu mung sak ucap omahku kobong. Ya, ora mung kuwi. Watu kae gedene sak gubuk. Pecah! Iya, Are. Watu gedene sak pedyet. Pecah. Isap dondorante pecah yo pecah tenan. Weh. Ning ngono pancen ora kena sinangga gampang. Dene mesti jauh. Nek aku gelutan karo Andorante, nek menang ora kondang, nek kalah mundak wirang. Mundak diguyu cah cilik-cilik, saiki tak pasrahno karo kowe dene mesti. Wis adep ana Andorante. Iki Andorante. Tak jaluk apa sing dadi karepan gawe geger ana ing Kabupaten Pati kuwi diwurung. Yen tok gelem kowe saiki tak suwanke ana ing Kabupaten Pati. Boleh wesi. Kowe iki tanggep bocah sing durung ilang pupuk rembuyang. Gurumu wae ora menang karo aku. Aja meneh kok muksak kowe. Ateges gue piangkel paling ngadep piang si Andorante. Ya Andorante. Senajan aku bocah iso kasebut wae aku sepuh. Nanging aja nutupi aku yen mentolo kelawan kowe. Apa iku? Piandelmu klitik. Rindhe kowe arep nyolong karo wedhuse wong gebang. Ora kaya ngono. Tak laporno Pak Polisi kowe. Saiki Ki Andorante gelem kok tak suwanke ana. Ora buta. Ora gelem. Moh Aja luput aku. ngomong apa ki ngomong apa? Allahu Akbar. Dan dibilang Madura. Iya. Gelem apa ora tak suwanke ana Kabupaten Pati. Supaya ora gawe iki. Godhong kates
nak dicicit pahit kuwi wae bisa nglegakno atine wong. Lene sih sing mbok sawang ki apa? Mbok sawang apa? Ayo. Iki ali-ali watu genuk. Watu genuk. Nak disawang musak mriso. Nek diwatek bobot terus 10 ton. Ojo anger ngomong. Bukteke kelawan aku yen pancen kuwi ana katetean. Janatu kafiri Ora mudeng ngomong untel-untelan. donya kuwi ibarat pakunjaran tumrape wong kang mukmin dene kaya swarga kuwi tumrape wong kang kafir. Nek tumindakmu kang kaya mangkene diterus-teruske iki ngrusak tatanan ing alam. Ya, aku percaya aji-ajimu watu genuk ketoke cilik ning nek diwatek dayane kaya bobot 10 ton. Monggo ning dibalekke meneh. Menungso aja mung percaya marang wasiaji aji-aji. Kuwi krana mung kapercayane menungso, nanging ora ana daya kekuatan kang sampurna. Daya kekuatan kang hakiki kejaba mung Allah Subhanahu wa taala. Pendurante sepisan meneh yen kowe kena tak kandhani kanthi sarananing arep. Kowe manut mendha nggonmu tumindak ngasruh. Ayo bebarengan sowan ing Kabupaten Pati. Mengko aku sing tanggung jawab lan Kanjenge Adipati Mangun. Waktu gelukan Oke masih. Ondorante ngoncati saka ing papan kene. Wis adoh ninggalke Kabupaten Pati. Terus sini wae. Mengko sawise kowe lan aku sowan ing Kabupaten Pati. Mengko yen diparingi panggonan karo Kanjenge, aku kepengin ya sapa ndok pesantren. Ya. Muga-muga kawula pati sakukuban bisa ngilut agama Islam, agama Rasul kanthi becik lan becik. Wis saiki ayo bali sowan ana kersane Kanjeng Adipati.